Usul fikih. Ben ra mendukun. Nah. Ini bareng kiai rapati payu sing sowan wong njuk suwo. Wah, kiai nyen sakake buka praktekku kadang maca Muin ra payu, bareng buka dukun. Ah, sakake kiai. Kono wae pilkada. Kulo ndek kanca iku kiai manakib, nak cerita kula jenengan mbek kula sugih kula. Ke manakiban. Iku nak ra sak sial-siale Gus 50.000. Nak kapale along 2 juta. Lho, itu nak along tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku angger terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca Muin 2 tahun untuk salam tempel 2 juta. Kalau terangno ya. Sampeyan rungokno tenan iki. Engko sampean paham, kudu paham nek ora paham. Misalnya Nabi ini contoh teng Lubil Usul, teng kitab Lubil Usul. Misalnya Nabi ditangleti tiyang itu. Ya Rasulullah hal fil ghanami saimati zakatun. Jelas penanya itu nyebut ghanam, ghanam itu wedus. Ya Rasulullah, apakah kambing itu yang begini wajib zakat? Nabi kan terus mengulang. Mengulang misalnya lil ghanami zakatun, ya kambing itu wajib zakat. Bukan berarti onta tidak wajib zakat, bukan berarti sapi tidak wajib zakat. Kebetulan penanyanya ini tanya ghanam. Sehingga kalau ada orang yang terlalu tekstualis itu gak disebut Nabi, gak disebut Nabi bid'ah, ya berarti ra tau ngaji usul. Oke. Ya misalnya kalau tangkleti tiang, Gus nopo Kang Ali kiai, ya kiai. Terus Hamdani ra kiai, ya kiai. Itu kan gak perlu disebut, wong ora ono wong tertarik takok Hamdani misalnya kan. Itu kan. Jadi, nah ini penting untuk menganalisis yang didawuhno Sayyid Muhammad ketika beliau ngendikan misalnya nih, karena itu jadi perdebatan. Nabi kan ngendikan khudzul Qur'ana min arba'atin, kamu boleh belajar Quran dari empat ini. Lah itu mengiskalkan karena yang ahli Quran tidak hanya empat. Lah anakku yang aku teori ngono repot, misalnya Khulafaur Rasyidin Al Mahdiin ku papat, berarti liyane gak mahdi mbahmu ngono. Kabeh sahabat tuh cara ahli sunnah adil. Paham ya? Meskipun kita sering ngendikan Khulafaul Arba'ah napa al khulafa al arba'ah al mahdiyun. Apa terus kowe berpikir liyane gak adil, gak mahdiin? Itu enggak, tetap semua sahabat itu adil. Jadi menyebut itu ya suka wong Kudus lah, perasaan wong Kudus nyebut kiai Mbah Arwani, Mbah Turehan. Kok nanti ning Sarang ya nyebut Mbah Mun. Penyebutan ini kabeh la yufidul hasro, bukan berarti hanya itu. Paham ya? Ini penting jadi garis karena supaya orang nanti memahami. Jadi kalau ada hadis misalnya yang ahli Quran itu ini bukan menafikan yang lain. Itu ada ilmunya. Sehingga ini ya bagian dari ngaji tafsir, ya, ngaji Quran. Terus ini pun sempurna, ya. Kalau saat ini ngaos tafsir, ngaos Quran, mungkin jenengan ngaos hadis. Sehingga ketika lafaz itu disebut, kita tambahkan tuh nggak apa-apa. Asal yusawi fi illatil hukmi, asal masalah itu sesuai illatul hukmi. Misalnya ngeten nggih, contoh sing terkenal dan aku ora roh bangeten. Orang itu kan gak boleh kawin cawedok, misalnya kayak kawin Sri plus buliknya. Atau kawin Sri sekaligus adiknya atau mbaknya. Itu jelas di Quran hanya disebut wa an tajma'u bainal ukhtaini. Kamu tidak boleh menikahi dua bersaudara. Misalnya ngawin Sri sekaligus adik, mergo iman podo-podo ayu misalnya. Atau kawin Sri plus Mbak E. Tapi semua ulama ijma, bukan sekedar khilaf, ijma. Kamu juga nggak boleh mengawini Sri plus buliknya. Paham ya? Misalnya Sri uro perawan ayu, bulik heje ayu, sebut rabi pisan fi waqtin akhdab. Padahal itu nggak disebut Quran. Tapi wong roh kabeh, sing waras roh kabeh. Illatul hukmi ra oleh ngawin Sri lan mbake, ngawin Sri lan adike iku wujudul mahramiyah, napa? Lah nek alasane wujudul mahramiyah, Sri mbek bulike ya ana mahram. Sri mbek bae ya ana mahram. Nah, saiki sithik-sithik Qur'ane ra ono berarti ra apa-apa. Ora ngaji kecangkeman apa? Lho nak nuruti ayatnya ya mau nyebut wa an tajma'u bainal ukhtain. Mengenai ngaji usul fikih. Ben ra mendukun. Nah. Ini bareng kiai rapati payu sing sowane wong njuk suwo. Wah, kiai nyen sakake buka praktekku kadang maca Muin ra payu, bareng buka dukun. Ah, sakake kiai. Kono wae pilkada. Kulo ndek kanca iku kiai manakib, nak cerita kula jenengan mbek kula sugih kula. Ke manakiban. Iku nak ra. Sak sial-siale, Gus, 50.000. Nak kapale along 2 juta. Lho, nak along tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku angger terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca Muin 2 tahun untuk salam tempel 2 juta. Jadi dong ya. Jadi kaidah ini penting untuk menganalisis ayat-ayat tadi وأن تجمعوا بين الأختين. Akhirnya zaman Nabi Sugeng, tak baleni, zaman Nabi Sugeng sempat nambahi ولا بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها. Ya ora oleh kira istri plus buliknya atau budinya. Tapi ku ya urung lengkap. Zaman Nabi ra lengkap, tapi sahabat kan pinter kabeh, jadi gak perlu lengkap. Era tabiin, era ulama fikih ditambahi kaidah umum. كل امرأتين sing لو فرضت إحداهما ذكرا kok tetep لم يحلا النكاح, itu berarti ra oleh تحت رجل واحد. Dadi ana kaidah dua perempuan, ngono ya. Dua perempuan, kok andekan salah satu itu dia lelaki gak boleh nikah, paham ya? Berarti ada hubungan apa? Mahram, berarti ini tidak boleh dipoligami bareng. Jadi jadinya nggak sekedar بين الأختين, juga tidak بين المرأة وعمتها saja, tapi sejumlah mahram. Jadi karena oleh rabi istri sekaligus baik. Sitok umur 17, sitok umur 70, ora oleh. Nah, kenapa Quran tidak melarang itu? Nak wong waras, iku ora kepikiran ngrabi bae ngono lho. Mulane ora perlu Quran وأن تجمعوا بين المرأة وجدتها. Mergo ya nak wong waras kan. Kowe iso bayangno rabi istri sak. Nak wong ngeduni kakak akeh ya. Mbak Yune mati ngeduni adik ono. Adik mati ngunggahi ono. Nak ngunggahi bae. Ono. Ono. Mati aja warisan dia. Nak cara wong cangkem elek jare nak ngemi langsung mati. Jare cangkem-cangkem elek iku. Mergo apa? Sing ngomong kuwi lho. Lho, sing cerita ya dekne. Aku kiai ra iso cerita ngono. Ra iso. Apa? Lha cangkeme delek. Ya, dadi eling-eling, kaidah penting ya. Dadi nek ana wong muji sahabat الخلفاء الراشدين المهديين. Lho, liyane sahabat iku ya ar-rasyidin, liyane kabeh ya mahdiyin. Keyakinane ahli sunnah كل الصحابة عدول, semua sahabat itu adil. Tapi soal disebut ya pancen iku sing terkenal, sing mudah dikenal. Kok masyarakat tahu nyebut Mbah Mun niku kiai, Mbah Arwani kiai, Mbah Turaichan kiai, mergo sing mudah dikenal. Lah, misalnya ngomong Kang Ali kan butuh penjelasan. Malah ribet. Kang Ali sopo kan repot kan. Ya Hamdani ya repot. Malah di sertifikasi ini lagi. Jebule cek diproses ning Kemenag kan. Umpamane nek malaikat Jibril sing takok. Ora tau tahajud nyai ngono. Ribet kan. Jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau Nabi menyebut sesuatu itu mungkin Sa'il tanyanya itu karena Sa'il tanyanya هل للغنم زكاة, ya Nabi jawab للغنم, tapi tanpa menafikan sapi dan apa misalnya kebo atau nopo lah sing saimah zakat. أو للجهل بحكم المسؤول tapi لا بحكم المسكوت. Nak hukume wajib untuk dekne wis roh, sing perlu ditakokno hukume wedhus. Wong kan gak ngarah takok Mbah Mun kiai napa mboten, ya ora ngarah, wong kadung terkenal ngono. Terus akhirnya takok Hamdani kiai napa mboten, terus tak jawab kiai, mergo ini yang perlu ditanyakan, paham ya? Mbah Mun wis karuan. Nah, iku أو للجهل بحكم المسؤول دون حكم المسكوت. Iku ana ilmu ning usul fikih. Mulane wong anggere alim usul fikih ya alim tenan, go ruwet ora karuan. Jenenge kitab Lubbil Usul Jam'ul Jawami', ora judule tok wis ngelu. Mana riyen zaman kancaku ngaji, ngaji kiai, "Gus, kiai ini kok mundak mandek, iku iso ta ora?" Bareng kiai ini menawa rodok wali, ngamuk. Sing maca cepet tuh malah sing goblok. Mergo kitab usul fikih kok kita matematika, diwaca cepet malah ketok gobloke. Mergo wis ruwet, wis senam otak tenan. Beda nak kitab cerita kan gampang. Kitab cerita gampang, Nabi Musa ketemu Nabi Su'aib ayu, sono angin berhubung diro sikile terus kon manggon kan gampang, cerita ngono kan gampang. Paham ya? Pemenang nak cerita wong nakal tobat swarga, penggemar akeh. Iya. Wah, cerita wong nakal tobat penggemar akeh. Lu sudah kenal sama Muhammad ini? Udah. Bodoh ye. Sing ra jejer kon iku rada keliru, rada keliru. Apa? Rencang ya wis ora apa-apa. Rencang ya dari rencang Jog. Oh, rencang sekolah. Jadi ben sampean ngerti, ben kok kowe ora terlalu tekstualis. Napa tekstualis? Jadi Nabi nyebut baleni ayo, Nabi nyebut kemungkinan ini itu yang ditanyakan. Itu yang di Nomor dua, kemungkinan Sa'il sudah ngerti hukumnya maskud yang nggak ditanyakan, tapi yang ditanyakan belum tahu. Tapi yang jelas itu لا يفيد الحصر, penyebutan itu tidak berarti hanya itu. Mulanya ketika Said Muhammad ngarang ini luar biasa, ketika beliau menyebut nama-nama itu ditambahi bahwa itu tidak menjadikan hanya itu. Mereka خصوصا مع كثرتهم وتفرقهم في البلاد. Jadi itu diulang-ulang oleh Sayyid Muhammad, oleh ulama, hampir semua ulama. Karena takutnya nanti yang lainnya tidak dianggap ahli Quran. Lalu kalau sampean tanya, resikonya apa, Gus, kalau lainnya nggak di ahli Quran? Nanti efeknya Quran tidak mutawatir. Mulane Imam Bukhari itu ya nggak lepas dari dikritik. Beliau ngeritik dirinya sendiri. Misalnya ngeten, sampean ora tau mikir tenanan kayak kula. Hadis itu kan misalnya حدثنا الحميدي، قال حدثنا كذا وكذا sampai عن أبي هريرة. Hadis itu harus kita pakai. Sementara rawinya hanya satu. Itu di ilmu hadis kan masalah karena ahadi. Rawinya hanya satu. Per tokoh, per angkatan. Sehingga Imam Bukhari, kowe nak kepengen hadis ini keluar dari حد الغرابة atau keluar dari ahadi, dia mengulang lagi. Terus حدثنا وكيع، حدثنا sopo sampai orang lewat Abu Hurairah tapi عن عبد الله bin Umar. Terus diulang lagi. طبقة أولى diulang lagi. طبقة ثانية diulang lagi dengan orang yang berbeda-beda. Sahabatnya juga Lah, orang Imam Bukhari ra ngamuk, bareng hadis kena kowe malah komentar, "Iki padha wae kok dibaleni." Padha wae mbahmu ora iku, maksudnya lafate padha tapi rawine ben akeh ben keluar sangka hadis ahadi. Malah saiki dimukhtasor. Ya piye cara aku dadi Imam Bukhari ya ngamuk dimukhtasor, maksudnya diulang-ulang iku ana nilaine. Bahwa dawuh Nabi ngene iki mutawatir, rawinya tidak tunggal. Kandhanan emang. Mulane kula nu roh kiai alim hadis tenan mbek ora iku ketara. Angger maca hadis kembar kok iki wis dibaleni, berarti ra pati ngalim. Tapi nek ngalim tenan iki, cowok iki dibaleni tapi rawine ora, wis ganti wong. Ya iki nunjukno ngene-ngene. Dadi antar wong alim ngerti, mun jare Mbah Mun, wong alim mbek ora ketara. Maca sak kalimat lah aku ngerti ku alim ta ora. Ketara kan kok wong sugih lah. Ana wong sugih asli mbek sugih gaya iku ketara. Sugih asli ning warung nggo dhuwit 1 juta, dhuwit luwian. Wis ketara. Ambek 1 juta tapi dhuwit utangan gayane gua ya. Ketarane piye? Bareng susuk 2000 dijupuk. Wah, iku berarti sugih. Sugih gaya yang sugih kok susuk 2000 kok. Dijaluk terus tenanan apa? Nah, sugih tenan ceblok 100.000 ora roh. Lho kok bareng tewarai ditiru neh. Tapi tetep ketara kok gayanya itu. Ketara. Jadi Imam Bukhari itu dulu pas latihan ngaji hadis ya menyoal dirinya sendiri, menyoal ahli hadis, tapi bukan dalam rangka ngritik tapi dadani. Akhirnya semua hadis rata-rata diulang. Nggak diulang kok adalah طبقة أولى ne genti, ثانية ya genti, sampai sahabat jadi genti. Nah, kalau yang ahli Quran tuh hanya itu-itu saja, itu لم يبلغ عدد التواتر. Nanti masalahnya itu berarti Quran tidak mutawatir. Makanya kita butuh رواة لا يحصون عددا, butuh banyak rawi yang tidak bisa dihitung supaya بلغ القرآن حد التواتر. Dong ya. Dong ta ora? Lah, mulane ning kene dibolan baleni ora mungkin sahabat sing hafal Quran mau jumlah itu, tapi napa? Jumlahnya apa? Banyak. Soal itu yang disebut iku mergo sing terkenal. Jadi iki mulane Said Muhammad, kowe ora ora rasane dadi wong alim yo. Mulane Said Muhammad langsung nyusuli وليس معنى هذا أن هؤلاء فقط هم الحفاظ. Iku filosofine kowe agak roh sing dikersakno Said Muhammad mergo ngajimu ora tenanan. Tapi kalimat ini penting sekali, وليس معنى هذا أن هؤلاء فقط هم الحفاظ, butuhe karena tadi. Ketika aku menyebut sekian orang yang saya sebut, bukan berarti hanya mereka. Paham ya? Ben Quran tetap mutawatir. Ya kados pahlawan lah. Kita mau tidak mau secara administrasi negara nyebut pahlawan kan tidak banyak. Padahal pahlawan itu ribuan, mungkin jutaan. Semua orang berkontribusi memerdekakan Indonesia namanya juga. Berhubung Parmin ning desa ora ono sing ngutip. Padahal dekne matine ditembak Lah no Pak Ijo sawahe Tegale dientekno tentara zaman iku, nyumbang telo, nyumbang wi. Tapi ora tulis. Kita harus punya keyakinan. Pahlawan itu cek ditulis sing ora sing ditulis, asal kontribusinya sama demi Indonesia namanya juga pahlawan. Lane Mbah Mun anu santri senane angger boyong, "Cung, nek di sawah tanduri wi, Cung, tanduri telo. Nggo iling-ilingan iku dhisik sing makani tentara kemerdekaan." Kan kula pertama dadi kiai iku wit tak tandur pertama iku wi. Go dhisik zaman do kangelan, dhisik ora usum tentara mangan pizza ora ono, mangane iku wi, telo. Kiai ya padha nggih ngoten. Kiai saiki pesenane wis soto, wis maju nih, pun maju nih. Eleng-eleng ya, jadi eleng-eleng kok edan apa? Yang disebut itu bukan hasr, bukan hanya itu. Yang dimaksud وليس معنى هذا أن هؤلاء فقط هم الحفاظ بل هناك كثير غيرهم sing مثلهم. Nah, ini cara ulumul Quran itu penting karena tadi supaya Quran بلغ حد التواتر, supaya Quran semua lafadznya itu mutawatir. Aja sampai Quran itu ngalami koyok peristiwa-peristiwa ahadi. Nah, ini terus darani qurra al-masyhurun. Terkenal itu penting karena nanti ada konsensus. Soalnya ini ada apa? Konsensus. Lah nek misalnya Quran terus ahadi ya repot. Sama tak ceritani, tapi aja lebok nanti, muga-muga bar tak ceritani lali. Atau lali timbang eling, mergo rodok sensitif. Ono ayat tuh ngene, rungokno tenan iki sing apal-apal Quran. Kan ono ayat لقد تاب الله على النبي. Terus والمهاجرين والأنصار. Iku terusane الذين اتبعوه في ساعة العسرة. Iku perang Tabuk, perang Tabuk. Allah itu memberi تاب على النبي. Pertama على النبي, والمهاجرين. Kita tahu muhajirin itu siapa, terus والأنصار. Setelah ansor itu الذين اتبعوه في ساعة العسرة. Rungokno tenan, awas nak keliru. Lafate iku jelas الذين. Iki bagi peminat ahli Rasm Utsmani ngerti. الذين ya sudah. Orang Ansor itu menangi Nabi gak? Gak jawab satu-satu. Menangi Nabi gak? Menangi kan? Sehingga mereka iso disifati الذين اتبعوه في ساعة العسرة. Mereka meskipun masa-masa sulit tetap anut Kanjeng Nabi. Yaiku perang dengan lokasi yang jauh, perbekalan pas-pasan, numpak unta gentenan, semua macam-macam. Suatu saat, ini Sayyidina Umar yang terkenal ya, رضي الله عنه terkenal. Iku ketemu mbek tiyang sahabat. Nggih. Maca surat Taubah, surat Baroah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين. Wawune ora pati ketara. Iki الذين tah. Efeknya kan besar kalau wawu dan, kalau الذين yang kang ya. Oke, agak tau mikir ngono, pancen ora tau nekuni. Sekarang nompo setor baru khataman wisuda bareng hafid gue golek bojo kan ngono tok. Ah, angger wis untuk undangan. Nak tepak wong lomo entuk akeh, nak ora tepak yo. Ayo jenenge nasib napa? Kowe ora roh kangelane wong sing ngumpul Quran. Zaman dhisik lho, sebelum dimudawan. Debat, ada debat kecil. Jadi Sayyidina Umar ora anak iku والذين gitu. Mergo wawune iku rada blober tapi ketara ana ana wawu, ana longgar, ana sing sitok muni kok mboten ketara wawu. Berarti kok artinya kan itu kan surat Taubah apa surat apa sing والسابقون? Surat Taubah apa sih? Akhirnya piye iki? Bedane akeh dan ambek yang. Nak perang Tabuk itu kan perang sing orang Ansor menangi Kanjeng Nabi, berarti yang orang-orang Ansor yang ngikuti Kanjeng Nabi. Tapi di ayat Wasabiqun itu Allah cerita, ini pentingnya ngalim tafsir. Allah cerita orang baik itu siapa? Orang baik itu yang kelas A, kelas 1 itu السابقون الأولون, orang-orang yang Islamnya sudah lama. Siapa yang Islamnya sudah lama itu? من المهاجرين والأنصار. Lalu Islam ini akan berkelanjutan إلى يوم القيامة dan ayat itu cerita tentang itu. Saya ulang lagi. Dan Islam ini akan berkelanjutan إلى يوم. Akhirnya tok Kang Ali Hamdani Hamdan, wong ngene-ngene iki ngaji go hiburan, wes pokoke ngene-ngene iki lah. Pokoke nak ngaji hiburan tenan ya kepengin pas ke mapan, wayahe kerja, wayahe nopo duit sak miliar tetep ngaji. Ben roh ora ini. Nak ra pamit iki lho. Ngapunten, Gus, wonten peker. Milih mundur. Kowe misalnya saya diundang semaan menteri, paling gak ngaji, yakin nanti. Nah, sing ngundang menteri lho. Dulu sing ngundang wong desa 20.000 ya wis ngaji ya. Tetep ngaji. Ngaji ning kementerian. Gak cara cara kowe, keyakinanmu, Hamdani iki di jam yang sama diundang menteri. Ngaji apa nekani ning menteri? Gak. Eh? Gak ada. Ora gak. Ora ngarangan. Soalnya menteri ngaji Gus Baha. Rai-rai ngene iki ora. Angel, angel, angel. Ya, saya ulang lagi, ben sampean ngerti kangelane jamul Quran. Kan ana bab ning gone Itqan jenenge jamul Quran, ben roh kangelane. Ada ayat yang cerita, saya ulang lagi, ada ayat yang cerita zamannya Nabi dan pelakunya orang yang menangi Nabi. Saya ulang lagi ya. Ada ayat yang cerita itu, terutama mahasiswa Quran atau peneliti Quran, ben tambah ngerti lah. Ada ayat yang cerita tentang Nabi dan orang yang menangi Nabi. Nah, jenis ini pasti الذين karena jadi sifat. Makanya لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار. Ansor itu siapa? الذين اتبعوه في ساعة. Jelas الذين karena ini cerita orang yang menangi. Berarti maknanya biar dan orang Ansor yang muhajir, Ansor itu orang-orang yang ikut Nabi. في ساعة العسرة, yaitu perang apa? Tabuk, termasuk ya perang Khandaq lah, perang Tabuk sih maksud. Nah, terus ada ayat yang cerita bahwa هذه الأمة, umat Islam ini من النبي والمهاجرين والأنصار sampai إلى يوم. Nah, kalau gitu itu pasti wawu. Akhirnya wawu sing blober mau ketemu, oh, nak ning gone surat Baroah iku والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين. Mergo jelas tentang generasi ini akan sampai إلى يوم القيامة. Wis, tapi masalahnya wawune gak ketara. Jadi cek debat, masalahnya mboten ketok. Lu wong kowe wawu ketok kadang mbok untal nak setor, mau menaik kira ketok. Biasa ana sing biasa nguntal wawu nak setor. Sing Korupsi. Lah ya wawu ketok kadang diuntal apa meneh. Ora ketok. Sing sakit diuntal lu kasroh ning وليدين. Mestine kan لكم دينكم ولي دين iku akeh iku penguntal kasroh. لكم دينكم ولي دين. Imam speaker banter ra karuan. لكم دينكم. Aduh. Sering pirang ya ya. Wah, banter ning speaker cek apa? Salah. ولي دين. Mesti iku bener لكم دينكم ولي دين. Tapi sing salah wae akhirnya yo jarang roh nek iku salah. Alhamdulillah dari pati konangan mergo saking akeh sing Salah. Akeh nek sing mayoritas salah. Surat apa? Surat apa? Al Imran. Nah, Al Imran dadi arane al ta'rif tunggale الرجل المسجد. Sing bener kok Ali Imran niku keluarga. Al ning kono iku ora al ta'rif, Jong. Al maknane إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران. Jadi sing bener iku surat Ali Imran. Ojo Al Imran, bocah kok tobatane angel temen. Was kena mending. Lah iki kiai ning kene isini-sini padha damaran. PHK ya nak wok sekali dia muni Al Imran. PHK setuju. Setuju ya, setuju. Tak ya sakake Islam ora ngajar PHK. Sakake, sakake. Anak salah ya ditobatno napa? Akhirnya niku masalah wawune iku ora ketok. Singkat cerita, tim kecil ini kemudian dari Sayyidina Umar, ya wes saiki undang wong sing terkenal Quran. Kayak iki cerita betapa kangelane sahabat ngurusi Quran. Zaman itu sampean enak karek tuku. Cetakan Yambuk, apa cetakan Jogja, apa cetakan Jakarta, karek tuku terus takok, "Ndi sing ayat pojok?" Oh, gua ya. Menak duwe akeh, "Ndi sing larang?" Oh, sing ngono tok. Gaya-gayanan tok. Luwih gayane ora tau seneng Quran, bareng roh kiai terkenal njuk tanda tangan, ora gelem ngaji kok malah jaluk tanda tangan. Repot tok zaman akhir. Yes. Aneh aneh. Angel gitu. Ruwet to, ruwet zaman akhir ruwet. Aduh, muga-muga sepura Pangeran. Wes, akhirnya Ubay bin Ka'ab diceluk. Ora ana sahabat enom apal Quran kaya Ubay. Paling terkenal apale akeh Ubay. Ubay gurune Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas yang terkenal ngalime ngono, nak Quran ngaji Ubay bin Ka'ab. Kodekne satu-satunya sahabat sing Kanjeng Nabi ku diutus, "Ya Muhammad, kowe kudu maca Quran ning ngarepe Ubay." Padahal Kanjeng Nabi ku nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku diwajari Pangeran, tentu itu tidak merupakan kekurangan, tapi itu justru kelebihan. Nabi itu dua kali dalam talaki Quran. Satu, beliau mendengar. Kedua, beliau membaca atau dibalik. Jadi sahabat itu mulane sampai saya dari tradisi guru moco murid nyemak, murid moco guru nyemak. Mergo Kanjeng Nabi riyen nek ana sahabat setor Quran, Nabi nyemak, kadang Nabi sing maos. Masyhur. Nah, Ubay termasuk orang sing menangi itu. Akhirnya Ubay diceluk. "Piye iki cara iki, kowe cara kowe iku wau apa ora wau?" Sing blober sithik mu. Jare Ubay pede, "Wah, niku jelas wau." "Alasan apa?" Karena Allah cerita tentang hadhil ummah itu mulai Nabi, Muhajirin, Ansor ila yaumil. Umar cek ngandel, "Lah, dalile apa?" Terus dia maca ning surat Jum'ah, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dadi ku ayat sing jelas bahwa ning gone umat Islam ono kelompok ketiga. Kelompok pinten? Yaiku Muhajirin, Ansor dan pengikutnya ila yaumil kiamah. Ini disebut wa akhari apa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Berarti ono kelompok piro? Kelompok ketiga Muhajirin, Ansor, sing ketiga wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Lah, pengganti kata wa akharina minhum iku penggantine walladzina taba'uhum bi ihsan. Semenjak itu Umar gelari ya Ubay itu hadza sayyid. Maksudnya saya itu yang bisa dipertuankan. Dulu kan bahasa sayyid masih umum. Mana yang karena wong dituankan orang banyak ya dipanggil apa, kayak napa, qumu ila sayyidikum, itu di ya masih era itu maksudnya apa? Yang di pertuan. Akhirnya Ubay semenjak itu terkenal. Mulane ra ono sanad Quran kecuali di antaranya liwat Ubay bin, terutama sanadnya Abdullah bin Ibnu Kasir, karena beliau ngaji sama Abdullah bin Saib. Ini jalurnya Abdullah bin Abbas mesti ngaji Ubay bin Ka'ab. Jadi saking bener Ubay dia teko dek nggak sampai menitan faltah langsung jawab, "Niku jelas wau." Blobore lho, iku jelas wau. "Alasan apa?" Terus maca wa akharina minhum. Nah, berarti ana kelompok pinten? Tiga. Kan ngene surat Jum'ah kan jelas kan? Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum. Lho, ummiyin kan adraku an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lah, ummiyin sing adraku nabiyya sapa? Muhajirin, Ansar. Tapi ono sing ora menangi nabi. Ya ora menangi sahabat. Sekam wa akharina minhum, ada kelompok sing gak mubasyarah, gak menangi Kanjeng. Lah, iku sing sekarang kata penggantine walladzina. Jadi ku gak mungkin tanpa wawu maksudnya, terus akhirnya terus dibakukan, ditulis. Kaya apa susah sahabat. Kowe karek ngapal lo tuku Quran paling apik. Nak kepengen kondang, jadi aku di konco. "Quran piro, Gus?" "Loro." "Wah, top kula. Kula Quran 1000 tak tuku, tak apal kabeh." Jadi kesan ya, nak dek nak pukrul kulon di Quran 1000 tak apal kabeh. Jadi kesannya apal Quran piro? 1000. Ah, wong mlete ini repot. Ya mau angel dadanane angel. Ada sono sing Quran iku cilik. Apal iku gampang, mau cilik. Wah, iku gedhe wae apal. Dadi kena ngapal lo ben ketok gaya. Wong nasional kan gak pati roh to. Iku gawoke pol sakmono gedene kok. Apal. Nek Quran saku dekne rapati kaget. Oh, mau cilik. Jadi nek ada orang nasional iku dudono Quran apa? Gedhe. Iku aku apal. Kaget ra karuan. Kok gedhe. Padahal padha wae gedhe wae cilik isine kan. Ah, kena swasta-swasta ribet. Ya ben kowe ngaji ning kene ora sekedar ngaji, ngaji mbek wong sing jek ngerti Quran. Kula mboten niat sombong mboten, tapi ngaji Quran kudu ngaji usul fikih. Kena ora ngaji usul fikih dadi goblok terus yang haram nikah bareng tuh ana wa antas mau bainal ukhtain. Quran hanya bilang bainal. Kalau kamu menambahkan dalam syariat bid'ah, piye karepe, gak tok utekku. Iku sing goblok sapa? Ya tunggale kaya kula ngeten iki ngaji. Dek, aku pengen ngaji ning Damaran, misalnya aku pamit bojoku. Terus berarti ngajiku ning Damaran tok. Lafat disebut itu pancen saiki wae ngaji ning Damaran. Wis ora usah, bener usul fikih. Lafat disebut itu tidak mesti untuk menafikan yang lain. Misalnya wong bangga mbek Mbah Mun, muni ja'ani Mbah Maimun. Apa yang datang saat itu Mbah Mun tok. Hamdani teko, Kang Ali teko, tapi ora perlu disebut karena tekane problem. Ngono kok ora roh. Dong nggih. Alhamdulillah anakku kawin, Mbah Mun rawuh. Kalimat iku nunjukna Mbah Mun tok sing rawuh apa semua orang rawuh? Banyak orang rawuh kan? Coba gak penting disebut iku. Iku mau ngentekno berkah tok misalnya. Jadi artinya dzikru syai' iku la yaqtadhi nafya ghairihi, nyebut sesuatu tidak ada jaminan menafikan yang iku ono ilmune dul dul. Lah saiki ora, kalau nggak ada di hadis ya bid'ah, lu piye? Melok goblok kok ngurung ono. Lah kowe mau namuni bela ahli sunnah ya ora iso nerangno. Ribet meneh ketemu kowe. Bareng roh hadis, iya ya kudu. Mas goblok bareng ribet kan. Mulane ngaji iki ngaji tobat ya. Ngaji apa? Ngaji apa dan? Ngaji tobat. Oke, terima kasih buat teman-teman semua yang sudah menyaksikan video ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan bisa menambah ilmu dan keberkahan buat kita semuanya, guys. Dan oke, buat teman-teman semua yang baru gabung di channel ini, jangan lupa like and subscribe dan nyalakan tombol notifikasinya biar nggak ketinggalan video-video terbaru dari channel Sahabat Orchid TV, guys. Dan oke, buat teman-teman semuanya dimanapun Anda berada, mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, rezeki yang melimpah, dan panjang umur. Oke, terima kasih. Salah-salah dari kami, mohon maaf ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.